Bapak Ibu wonten pundi kemawon para pandemen campur sari, mugi panjenengan sami tasih setia midhangetaken 95,3 Top FM, favoritnya keluarga. Tembang-tembang ingkang dados pamundhut panjenengan kala sampun katur sedanten nggih. Lan mangke ingkang tasih badhe gabung malih monggo. Line teleponipun 0853 2502 2816. Mbok menawi wonten pendatang enggal ingkang kados kala wau nggih, ingkang nembe kemawon gabung, monggo sugeng rawuh. Salam silaturahim niki nggih. Insyaallah radio saged mempersatukan, mempertemukan, ugi nambah jalinan silaturahim antawisipun kula panjenengan sami ingkang rumiyinipun berasal dari berbagai wilayah wonten ing tanah Jawi. Enggak hanya satu kota tapi beberapa kota bahkan beberapa provinsi yang juga membawa budaya dan juga adat istiadat masing-masing. Yen rumiyin kados kula pribadi mboten ngertos dan basa Jawa niku macam-macam nggih. Taunya ya seperti biasa bahasa Jawa kromo, madya, kromo inggil. Tapi ternyata di bahasa ngoko niku wonten berbagai macam seni sesuai dengan daerah masing-masing. Iki wonten ing mriki kenal sing wonten sederek-sederek sing basane ngapak. Ngapak pun benten-benten nggih ternyata. Jarene orang ngapak ora kepenak ngaten nggih. Dan juga dengan aksen masing-masing, adat budaya, nama makanan yang berbeda-beda. Terus latar belakang sanes-sanesipun pokoknya adat sing macam-macam. Sakmenika dados tunggal wonten ing Rimbo Bujang khususipun Tebo pada umumnya, yang di situ banyak sekali saudara-saudara kita yang dulunya mengikuti program transmigrasi saking pemerintahan. Dan mugi kanthi program menika radio sebagai salah satu sarana yang bisa mempersatukan, mempertemukan, menambah jalinan persaudaraan ngaten nggih, dan juga tidak lupa dengan daerah asal kita yakni tanah Jawa tercinta. Lan mugi remen sangat mbok menawi wonten dan bahkan sering niki nggih ingkang gabung selain orang Jawa ternyata juga menggemari lagu-lagu Jawa. Apalagi ikut gabung, sambung seduluran, dan rasanya bahasa bukan lagi jadi penghalang untuk melaksanakan komunikasi, nambah persaudaraan. Yang orang Jawa bisa bahasa Padang, yang orang Padang bisa bahasa Jawa. Sing tiang Medan juga begitu, kita yang orang Jawa bisa juga kala-kala pakai bahasa Medan. Yang orang Medan juga demikian. Jadi saling tertukar dan nampak sekali bahwa kita rasakan wonten ing daerah mriki benar-benar bineka tunggal ikanya Indonesia. Sumangga kalajengan malih niki nampi line telepon niki nggih saking sinten dalem tampi teleponipun. Iya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, saking sinten wonten pundi? Al Jeffrey, Mbak. Sinten? Al Jeffrey. Al Jeffrey. Nggih. Wonten pundi, Mas? Saking Sekawan, Jalan Sekawan. Sekawan, Jalan Sekawan. Al Jeffrey kayak Pak Ustadz nggih. Enggak soalnya, Mbak. Ya lumayan kan namanya sudah kayak Ustadz Jeffrey. Gagah ya Mbak ya. Nggih. Pokoknya kalau di radio itu bebas kita mengimajinasikan, Mas. Nah, suarane gede ya ngertine wonge gede dhuwur ngoten. Kayak sampeyan Mbak. Pripun? Yang bayangane gede dhuwur. Ya kita bebas mau membayangkan seperti apa kan ngoten. Jenengan pun sering telepon apa dereng Mas Jeffrey? Kadang-kadang Mbak. Kadang-kadang fan lama apa fan baru? Iya fan lama Mbak. Fan lama, pecinta radio dari berapa tahun yang lalu? Dari zaman Radio Buana Mbak. Oh berarti sudah tahu sama saya? Ya ampun. Pun nate panggih? Pun Mbak. Oh sampun Mas sinten toh? Pripun Mbak? Mas sinten toh? Al Jeffrey Mbak. Iya dulunya. Nggih. Asli. Nggih. Ah iya wis lah aku nggak eling nek Jeffrey. Biasanya kan pakai nama samaran. Iya, Jalan Sekawan, unit Sekawan. Enten Mbak, Jalan Sekawan, Mbak. Supe, Mas. Oh. Karena sudah sekian tahun jalan kali sing kathah kados nggih. Nek masyarakat Jalan Sekawan niku asline saking pundi, Mas? Saking Magelang. Oh, rata-rata Magelang. Magelang, nggih. Seluruh unit 4 itu Magelang atau campur-campur? Campur-campur atas Sragen. Nek jalan setunggal? Ya, Magelang. Magelang, jalan 2 juga Magelang. Campur mriku Sragen. Oh, Sragen. Daerah Ah. Jalan Wolu Jelantong apa, Mbak? Oh, mana itu? Daerah Kebumen. Oh. Cilacap. Oh, Cilacap. Berarti campur-campur nggih. Nggih, yen poros niku campur nggih, Mas. Poros niku campur, Mbak. Padang, Melayu, Jambi. Oh, nggih, syukurlah saged kumpul sedanten. Monggo jenengan ngersake tembang napa niki? Cidro, Mbak, saking Didi Kempot. Cidro, mantap. Oke, dalem siapin katur kagem sinten tembange? Wis sedaya sing lagi monitor wae, Mbak. Niku sing jalan sekawan dikhususi. Ya mesti Mbah Nur Badi mawon iki. Mbah Nur. Nembe monitor. Kula bar ngiring manten lho teng Saking pundi? jalan sekawan. Ini sekawan. Wulan wingi tenggene Mas Dewan Imam Syafi'i. Oh. Jenengan ujung nopo tengah nopo pangkal? Kula pangkal. Oh, nika pangkal, anu mriki. Pak Harun niku. Pangkal nggene Pak Mustaqim. Sangat ini Pak. Oh, nggih Pak Mustaqim, Mbak Yuli, Bu Lilis kula kenal sedaya. Nggih, nggih. Nika samping nika nggih murid riyen si Bagas. Oh, Bagas Nggih. itu RGE Pak Takim niku. Oh, ngoten to. Iya. Oh, nggih, tembange Cidro nggih. Nggih. Oke. Nggih sampun, Mbak. Oh, ngoten, matur Nggih. suwun. Mugi Sami-sami. wengi saged gabung Assalamualaikum. malih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking unit sekawan asline saking Magelang. Niki sedherek-sedherek sing wonten kabupaten sanes ingkang asli saking Magelang, pokoknya saged sambung mangke nggih. Kita coba yang berikutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking sinten wonten pundi? Pak Madrim, Mbak. Sinten? Pak Madrim pernah gabung pisan putus sih. Oh, Pak Madrim wonten pundi, Pak? Wis tunggal. Unit setunggal jalan Jalan 6. Jalan 6. Jawine pundi, Pak? Pati kok, Mbak. Pati. Ya, ini ada lagi Pati. Nggih, monggo. Mari, dipun. Alhamdulillah sehat, Pak. Jalan 6 kula pun dangu mboten lewat. Radosane pun sae napa dereng, Pak? Pun direhab tapi dereng rampung. Sampun tembus unit 11? Dereng Dereng. Proses nggih, Pak. proses. Oh, nggih, riyen aspalnya kan. Dalem? Mantik. Oh, kok karena pandemi niku, Pak. Menawi. Danane kesedot sing sanes mbok menawi. Dengar ini masuk, Mbak. Biasanya angel. Oh, nggih rezekine panjenengan. Niku nek Arep jalan 6 niku mboten kathah sing Sunda nggih, Pak. Campur. Oh, campur. Bugis, Sunda, Bugis, Jepara. Mboten enten. Sunda terus Sunda, Bugis, Jepara. Sunda, Bugis, Jepara. Bugis mboten enten. Bugis niku napa sing jenengan aturke wau? Kudus, Kudus. Kudus, Masya Allah. Kudus krungune kula Bugis. Namung Sunda. Oh, nggih. Oh, Kudus, Jepara, kalih Sunda. Tapi untuk wilayah unit 1 termasuk banyak ya Pak yang dari Sunda. Sunda kalih anu Jepara. Jepara. Sundane niku wilayah pundi pirsa, Pak? Pokoknya jalan tunggal. Mboten, maksudnya asal wilayah mereka apakah dari Sumedang, nopo Cianjur, Campur. campur nggih. Dari sisi Bobung. Oh, enten Sukabumi. Campur. Nggih, nggih, bener-bener lengkap nggih, Pak nggih. Oke, jenengan ngersake tembang napa wau? Caping gunung. Caping Gunung. Lorana wae. Oke, Pak, dalem siapin. Monggo badhe atur salam kagem sinten monggo. Salam pindah lagi Mbak Mami. Mau sinten Mas Jeffrey. Mas Jeffrey jalan sekawan nih sekawan. Salam kenal. Kula ngene pintu. Dari suarane Mas Jeffrey anu satu. Aha. Terus baik kantong bolo. Iya. Mbak Samin, Mbak Suri. Tebus sing nyempleng. Sing nyempleng. Suarane cementeng ya, Pak. Pokoknya wong turu dadi tangi kabeh. Iki Tasina. Baik kantong bolo. Iya. Mas Wagi. Iki ponak aku raben iki tanggaku nek mau lungono. Wonten pundi? Nggih, sebelah Kang. Oh. Oh, wonten Kadang-kadang seberang. rungokno, mbok menawa kadang-kadang. Oh nggih, salam-salaman nggih. Nah, kanggo gunane ra. Mas Rasmin. Oh, ini sholatane nek apa? Bapak Rio, Ayu, terus Bunda Guntur, Mas Don, Pak Karno, lah ini. Wah, Lali kan. Apal sangat nggih, Pak. Berarti jenengan pendengar setia niki. Oh, awit zaman Radio Bunga, Pak. Awit zaman Radio Bungo, maksudnya awit Awal tahun pokoknya aku nek Jakarta atau putus radio wis bujangan awit konco. Oh, memang remen midhanget ke radio. Nggih, remen awit bujangan. Oh nggih, zaman Buana riyen sampun midhanget nggih, Pak. Oh, iya, pokoknya. Pokoke kabeh nggih. Burung tegak di radio. Tetep. Oh, ngoten nggih. Nah, zaman Jawa ini kan pilihan pendengar, Pak. Iya, leres, sami kula nggih remen pilihan pendengar. Aha. Wes, Riyen SMS. Wonten Buana nggih ngoten, wonten sing nika kertas dikirim. Nah, Tahun nika 23 tahun yang lalu, Pak, kula mulai siaran pun ngoten niku. Jadi ini awal Radio Bunga, Bunga ini pun muter. Oh, nggih. Duluan Bungo ya, Pak, dibanding Rimbo duluan Bungo. Ya, duluan Bunga. Duluan Bungo. Radio napa, Pak? Nah, cuman Gema. Mitra. Oh, sakniki kan wonten Jaya FM, wonten Nah, Bos. pertama kan anu Gema Bunga ini. Oh, gitu. Nggih. Terus Bas, Rasmel kan nggih Radio dari Bas, Jaya. nggih. Pokoknya daerah Moro Bunga, daerah yang pecah kabupaten kan Gema ini. Oke, Pak, nggih. Berarti jangan ngikuti bagaimana perkembangan radio untuk wilayah kita. Dipaham ya saya. Nggih. Pun teng mriki jenengan pinten tahun, Pak? Kulo 79. Dari tahun 79. Oh, mboten program transmigrasi nggih? Cilikane santer niku kula pasang delok waris. Oh, ngoten nggih. Nembe SD tak tiga rumi terus tandang terus sing Arti Arti. barep kan Karti. Oh, artine jenengan langkung senior dibanding Pak Kandar nggih. Oh, nggih. Tahu masa kecilnya. Tahu masa Oke. kecilnya. Jadi Syukurlah. tiga sareng nih sekolah SD nih. Oh, ngoten nggih. Berarti sudah mau tahu bagaimana perkembangan Rimbo Bujang Tebo umumnya ngoten nggih, Pak. Nggih. Dan pasti tentunya bersyukur karena kita semakin berkembang semakin baik. Ya, ada naik turunnya. Namanya kehidupan. Wis delok wali wis tunggal terus nek kalih nek tiga nek songo nek rolas. Oh, nggih. Pindah-pindah. Oh, sampun anu mriko mriki. Oh, nggih, Pak. Nggih, pun kagem sedaya, Pak. Oh, nggih, matur suwun. Liwat mampir pun, Pak. Oh, nggih, insyaallah. Nomere matur. Anggere nek eling nomere ya ora usah. Nek ingin niku gak saged. Ngapunten, Pak, sinten mau, Pak? Pak Madrim. Pak Madrim niku asli napa KW? Asli napa Ah, palsu? niku parap mawon. Oh, berarti nek teng mriku madosi Pak Madrim mboten panggih nggih. Mboten panggih. Nek nomere nggih panggih. Oh, nomere. Oh, nggih. Matur suwun rawuhipun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Mami lah ketinggalan. Nggih, matur suwun, Pak. Matur suwun rawuhipun Pak Madrim niki nggih saking Jalan 6 unit setunggal. Sing wah kebanyakan juga dari Jawa Tengah wau nggih. Matur suwun sampun gabung salajengipun. Ya, halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Monggo kadosnya ala ilir niki nggih. Leres, Oh, Mbak. nggih, Bu Sri alhamdulillah selalu bisa gabung. Ya, selalu berusaha, Mbak. Nggih, dan selalu berhasil alhamdulillah. Nggih, pripun wartose, Mbak? Alhamdulillah Bu Sri sehat, mugi panjenengan nggih ngaten ugi. Nggih, amin. Nggih, Iya. sedayanipun sehat. Alailir blok E nggih, Bu, nggih. Blok D. Blok D ya, lupa. Nggih. Nggih niki nek Alailir niku total Wonogirian sedaya nggih, Bu. Nggih, saking unit yang 11, Iya. blok F, blok E. Jenengan lahir teng pundi? Jenengan lahir teng Kelahiran nenten Jawi. Wonogiri. Nggih. Bedol desa nggih, Bu. Nggih, kula bedol desa tahun 78. 78. Jenengan umur pinten? Kula pun umur gangsal tahun. Oh, nembe gangsal tahun. Oke. Nah, artinya kondisi desa di Wonogiri sekarang sudah nggak ada? Jadi bendungan waduk Wonogiri. Nggih. Semua desa yang diberangkatkan itu dados waduk sedaya nggih, Bu. Nggih. Masya Allah. Berarti udah nggak ada kampung halaman lagi ya, Bu, ya? Mboten enten, kula dateng Jawi tahun 2000. Heeh. Niku pun dados segara. Masya Allah. Nggih. 5 desa ada ya, Bu, ya itu yang di anu ya. Lebih, Mbak. Lebih lima desa nggih. Nggih, lebih. Tapi ada yang nyampaikan bahwa untuk para transmigran dari Wonogiri itu termasuk transmigran yang dimanjakan oleh Pak Soeharto. Nggih, betul. Iya, nggih, jenengan nggih ngraos nggih. Nggih, Ah. para nggih, kula nggih, walaupun orang tua yang dikasih, kula nggih ngrasakne lah. Oh iya. Terus semua niku kan dari segi rumah, harta benda di Jawa kan dibawa semua. Nggih, sing Dibeto saged sedaya. dibeto. Nggih. Termasuk bentuk-bentuk rumah niku anu nggih dipertahankan nggih riyen wonten mriku. Nggih. Ngantos sakniki bentuk-bentuk griya sing jaman riyen teng Jawi kan tasih kathah nek alaile. Nggih. Ya. Jadi adat Limasan. Oh nggih, adat istiadate nggih tetep kental nggih, karena nggak tercampur oleh masyarakat yang lain. Nggih, tasih kok. Terus nek kangen Jawa pripun, Bu? Pripun? Nek kangen Jawa terus pripun? Nek kangen Jawa, nek ngene mamak kula tasih. Oh gitu. Sing enten kota nggih, mamak kula kan asline wonten kota, Mbak. Oh iya. Jadi Nek masih. sing desane niku keluargane bapak kula niku pun boten enten. Ah iya. Jadi tanah tumpah darahnya sudah jadi waduk, Lautan. Waduk Gajah Mungkur sedaya ya. Nggih. Ya. Tapi nggih pun Sejarah. diganti kalih Pak Soeharto nembe kathah kok. Dan semakin enak merasakan nikmatnya ngoten nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi terus mengke generasi berikutnya bisa mempertahankan kemakmurannya. Amin. Ngersake tembang napa niki, Bu? Wah, kita ngobrolnya panjang. Nggih, tembange Titip Kangen mawon, Mbak. Titip Kangen, oh nggih. Katur kagem sinten tembange? Salame kagem Mbak Mami kang hanya tugas, mugi-mugi diparingi kesehatan, panjang Amin. umur, murah rezeki. Amin. Kagem Bude Putri Solo, Bude Tarsina, Bude Guntur, kagem Pak Batik Madrin mau nggih. Nggih. Nggih, kagem yang Jangkung, yang Putri, Kakung Ari, kagem Pak Karno, Bapak Ijo, Mas Don, kagem Mas Dodrun wau nggih, kagem sedaya kemawon kang sampun midhangetaken radio Top FM. Mugi selalu diberikan kesehatan. Amin, matur Spesialnya suwun. kagem Mbak Mami, mugi Mbak Mami iki diparingi kesehatan selalu, panjang umur, murah rezeki. Amin. Sembah nuwun doaipun, Ibu. Nggih, suwun ya, Bu. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun rawuhipun lan sumangga langsung wonten tembang niki sampun kathah nggih penelpon ingkang mlebet dalem aturaken tembangipun Cidro kasusul mangke Caping Gunung lan ugi Nitip Kangen. Nuwun. Wis semestine ati iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Heru di channel ini, Jajak Heru. Ya, langsung saja, teman-teman. Tadi kita udah saksikan ya gambaran seperti apa Mbak Mami namanya siaran ya di salah satu radio. Ada dua sih, Idola sama Top FM namanya. Ini di Kecamatan Rimbo Bujang yang merupakan eks transmigrasi tahun 75, maksudnya angkatan pertamanya tahun 75. Nah, seperti itu suasana siarannya ya. Jadi siaran campur sari dengan bahasa Jawa, pendengarnya para transmigran dan ya seluruh warga di Rimbo Bujang dan sekitarnya. Oke, sebelum kita ngobrol jauh tentang siaran radionya, kita kenalan dulu ya. Oke, terima kasih sebelumnya, Mbak Mami. Kita udah dikasih waktu nih ya untuk ngobrol-ngobrol dan ngelihat siarannya. Sebelumnya namanya dulu nih, Mbak. Kalau di radio kan banyak yang manggil Mbak Mami gitu ya. Nah, nama lengkapnya siapa sih, Mbak? Nama saya Ratmi, Mas. Ratmi aja ya? Wong Jawa asli. Redmi. Wow, bahasa Inggris ini Redmi. Iya. Oke. Iya, saya asli dari Desa Ngumpul, Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo, Mas. Oke. Desa Ngumpul, Kecamatan Balong. Kabupaten Ponorogo. Iya, kemarin Deket balai desa. Pokoknya Deket kalau cari Wah, ya teman-teman yang ada di sana. Iya. Ah, ini beliau di sini sekarang. Kemarin ada di Tanjung Jabung Timur yang dari Balong juga, cuma saya nggak tanya dari mana desanya gitu ya. Oke, rupanya banyak warga Ponorogo yang ada di merantau di Sumatera ya. Kalau Mbak Mami dulu gimana sih, kapan dan gimana bisa sampai di Rimbo Bujang ini? Saya sampai di Rimbo Bujang itu tanggal 13 Juli 1996. Berarti 96. sudah 25 tahun yang lalu. 25 tahun. Ah, itu merantau ke sini ada saudara atau gimana? Ceritanya dulu ditugaskan oleh pesantren, Mas. Jadi saya nyantri di Iya. pesantren, punya program setiap lulusannya yang dikirim ke daerah di luar Jawa. Jadi dalam rangka pengembangan pesantren. Oh, gitu. Saya ditugaskan di Pondok Pesantren Assalam di Bujang. Sebenarnya masa tugas hanya 2 tahun. Iya. Tapi karena betah dan tempat yang saya tempat pengabdi juga menerima, akhirnya ngakar sampai sekarang. Oke. Dan dapat suami orang sini? Perantau juga atau dari pondok pesantren yang sama? Pondok pesantren yang sama. Oh, gitu. Kakak tingkat, hanya kenal juga udah di sini gitu. Sekedar tahu. Sama-sama ditugaskan ke sini. Betul, hanya beliau lebih dulu. Oke, ya itu dia Mbak Ratmi. Oke. Nah, gimana ceritanya ditugaskan di pondok terus bisa siaran di radio? Wah. Berangkat dari hobi, Mas. Waktu di pesantren kita ada kegiatan ekskul yang memang ya mungkin bakat dasar ya, sudah suka MC. Bahkan dulu di pesantren sering praktek MC pakai bahasa Inggris. Oh, gitu. Bahkan bahasa Jawa. Jadi semua bahasa di up kalau di sana, Mas. Bahasa Jawa ada. Pondok pesantren mana sih, Mbak? Di Pondok Pesantren Darul Istiqomah Ngumpul Balong Ponorogo. Darul Istiqomah Ngumpul Dan alumninya Ponorogo. sudah tersebar ke seluruh Nusantara. Wah, salah satunya di Rimbo Bujang. Oke. Ya. Di Tanjung Jabung juga banyak, Mas. Oh, gitu Alumni ya? dari Darul Istiqomah bahkan sudah menegakkan pondok baru lagi. Oh iya. Ya ini perlu diketahui juga salah satu pondok pesantren di Rimbo Bujang yang beliau adalah pendidik di sana, Pondok Pesantren Assalam, ini juga merupakan salah satu pondok pesantren yang ya bisa dibilang terkemuka dan apa ya, masuk dari daftar pondok pesantren yang besar di sini. Oke, dan banyak meluluskan santri-santri yang sukses gitu ya. Oke, terus itu mulai gabung di radio kapan tuh, Mbak? Jadi tadi berangkat dari hobi ya, Mas. Oh iya. Dari hobi, nggak, akhirnya ada penawaran karena lokasi radio Buana dulu juga dekat dengan sekolah. Di bawah pondok pesantren ya. Di kesempatan gitu. Akhirnya ya karena memang jiwanya udah jiwa itu, akhirnya Iya. berkelanjutan gitu. Dulu bahkan hampir setiap hari siaran. Oke, itu kalau dulu langsung campur sari atau? Bukan, waktu masih muda siarannya anak muda dong. Oh iya. Ya. Dulu yang istilahnya ikonik dengan saya itu pantun ria, Mas. Oh gitu ya. Pantun ria. Saling Betul, dari seperti apa tuh? Jambi, ini kan di semua wilayah Indonesia itu punya pantun. Iya. Mulai dari pantun Jawa ada, pantun Melayu apalagi sangat terkenal. Jadi pantun Indonesia juga berkembang. Jadi saya ngambil sisi itu ya, menampung karya-karya dari para pendengar yang waktu itu masih berupa kertas ditulis Iya. dikirim ke radio. Ya, hikmah waktu itu, Mas, waktu, Waktu itu zaman belum ada HP ya. Betul. Tapi hikmahnya luar biasa. Artinya gini, melalui radio itu orang yang awalnya kenalnya hanya seputar lingkungan dan sekitarnya, setelah ada radio luar biasa, Mas, efeknya. Antar unit itu sudah semakin kenal, semakin sambung. Anak muda ada ajang untuk bertemu. Oke, apalagi kan di sini dari berbagai daerah yang berbeda gitu ya. Jadi radio ini semacam media yang tepat untuk mempermudah mereka saling kenal gitu ya. Bahkan perjodohan juga banyak sekali dari radio, banyak sekali dari radio. Jadi alhamdulillah itu hikmah positifnya. Bahkan orang hilang, Mas, pernah Iya. sekian tahun tidak ditemukan, kita siarkan di radio, alhamdulillah bisa ketemu. Nah, itu dia. Jadi banyak memang manfaat dari adanya radio ini dan khususnya untuk warga transmigran karena ini yang siaran Jawa. Kalau Jawa tuh walaupun bahasa Indonesia dia tuh kelihatan logatnya. Medok wis pokoknya wong Jawa ya Jawa wae. Nah, terus kemudian dari pantun-pantun itu kemudian Merambah lagi ke ini, romantika remaja. Jadi menampung ya suara hati anak-anak muda. Oh gitu ya, saling curhat gitu ya Lagi dulu. bergejolak, lagi jatuh cinta, lagi banyak masalah gitu. Terus sudah mulai jadi orang tua, artinya Iya, saya sudah menikah, kemudian punya anak, baru pegang campur sari. Oh gitu. Iya. Dari tahun pertama gabung tahun 2000 3 Januari 1998 saya pertama siaran. 98. 23 tahun. Ya, Wah. 23 tahun jadi penyiar. Itu kan bukan waktu yang sebentar, Mbak, ya, karena saya lihat teman-teman yang lain itu banyak yang akhirnya jenuh, kemudian berhenti gitu atau ya mungkin ada banyak alasan lah. Nah, untuk Mbak Mami ini apa motivasinya sampai bertahan sekian lama di siaran radio ini? Saya cinta dengan dunia radio. Ya, saya cinta, saya suka berkomunikasi dengan banyak orang. Iya. Kemudian ini juga hiburan tersendiri buat saya yang hari-harinya sudah ngajar gitu kan. Iya. Butuh rileks, butuh teman yang banyak. Dan terlebih lagi saya sangat suka budaya Jawa. Kebetulan bapak juga aktivis di seni Jawa. Oh, Beliau di gitu. Karawitan dan sampai sekarang masih aktif melatih ke dusun-dusun sebelah. Oh, gitu ya. Tampil. Oh, iya. Jadi memang dibesarkan di keluarga yang banyak seni, seniman lah bisa dibilang. Oh, iya. Suka dengan karawitan. Bapak menguasai hampir seluruh alat musik Jawa. Vokalis juga. Memang punya darah Vokalnya seni juga rupanya. Iya. Alhamdulillah dalang juga bisa. Oh, gitu. Setiap kami mau tidur itu selalu diiringi dengan ya ala dalang, lagu-lagu Jawa gitu. Baru nyambung nih, masuk akal nih karena ternyata punya darah seni. Memang cinta gitu. Dan dari kecil kata ibu sih suka ke bahasa halus gitu, Mas. Iya. Untuk anak seusianya termasuk banyak kosakata kadang suka gitu. Oke. Ya, dan pendengar tuh saya lihat gitu banyak yang betul-betul bisa menikmati gitu ya untuk siaran campur sari Mbak Mami karena suaranya juga enak gitu kan, renyah kayak kerupuk gitu. Terus kayak apa ya? Kayak mengingatkan kampung halaman kali, Mbak, ya. Iya. Oke, jadi terutama yang bapak-bapak, ibu-ibu yang transmigran orang tua. Asli ya, yang dulu ikut transmigrasi ke sini gitu. Nah, kalau sekarang pendengarnya tuh apakah hanya mereka yang sudah berumur yang transmigran atau siapa saja mereka? 50-50 lah, Mas. Yang Iya, ya. memang generasi sepuh banyak, yang anak-anak yang tanggung-tanggung banyak. Ada juga yang ya. anak muda juga ada. Prosentasenya. Cuma satu hal yang membuat saya juga termasuk berbangga jadi orang Jawa, ketika lagu-lagu Jawa, musik-musik Jawa memang saat sekarang lagi up ya, lagi banyak digemari. Jadi diterima oleh semua kalangan. Oh, iya. Artinya non Jawa pun suka dengan lagu-lagu. Ada mereka yang gabung telepon begitu? Sering. Oh. Dari Medan ada, asli yang memang betul-betul orang Medan ada, orang Padang ada, orang Jambi asli Oke, ada. Ya teman-teman, jadi Rimbo Bujang itu satu kecamatan eks transmigrasi yang di sini sudah membaur nggak cuma suku Jawa saja, tapi para pedagang misalnya dari Sumatera Barat, kemudian dari Medan, gitu. Jadi kayak miniatur Indonesia kali sini ya, lengkap sekali. Sekarang dengan apa ya, perkembangan teknologi yang luar biasa ini gitu ya, dengan internet yang luar biasa ini radio tetap nggak begitu ngaruh, Mbak. Artinya masih bisa diterima ya sama mereka. Menurut saya tetap bagi mereka yang suka cinta dengan radio, mereka tidak akan meninggalkan radio. Nah, bahkan justru dengan adanya Android yang itu bisa dibawa kemana-mana, ada aplikasi radionya, ada radionya kan, justru semakin bisa menemani mereka dimanapun mereka berada. Oh, Bisa gitu dibawa rupanya. deres, bisa dibawa ke ladang, bisa sambil di mobil. Rata-rata mereka juga mendengarkan Iya. radio. Karena memang ada kelebihan tersendiri kalau radio itu kita nggak perlu apa ya. Jadi bisa sambil aktivitas apapun Yang bisa kita gitu ya. gunakan cukup indera pendengaran. Oke, bisa sambil masak, bisa sambil kalau tukang kayu sambil kerja, masak. Penjahit. Pakai headset tambahin lebih lagi. Nggosok gitu Iya, ya. semua bisa. Sebenarnya ada satu impian saya, Mas. Ah, apa itu, Mbak? Mungkin andai di tempat lain sudah ada, mudah-mudahan nanti bisa berkembang. Saya ingin ada orang ataupun lembaga yang memang mempelajari tata bahasa Jawa. Oh, biar gitu ya. ini tidak punah, biar anak-anak kita juga mengenal bahasa Jawa itu sangat kaya, Mas, kosakatanya luar biasa. Kemudian mulai dari susunan tata bahasanya ada yang ngoko, ada kromo madyo, ada kromo inggil, Oke. ada yang lebih kejawen lagi itu yang bahasa-bahasa Kawi yang untuk MC. Nah, betul Saya sekali. pengennya di wilayah kita ini ada yang mengembangkan seperti itu gitu. Di Jawa ada, Mas, pernah saya tertarik ingin ikut, hanya pelatihan itu aja makan waktu 40 hari. Jadi rasanya nggak mungkin meninggalkan. Kalau zaman SD saya ada, sekarang nggak ada katanya di SD SD itu. Nah, saya sebenarnya juga agak apa ya? Jadi masalah ini. Jadi saya merantau ke sini usia 20 tahun. Waktu itu bahasa Jawa yang halus itu istilahnya setengah-setengah gitu. Tahu-tahu merantau ke sini campur dan ketika saya pulang kampung itu saya udah kacau gitu. Kalau saya justru sebaliknya. Saya ya agak bisa bahasa Jawa itu agak banyak ya. Ketika saya pakai di sini justru mereka tidak paham dengan apa yang saya sampaikan. Hingga akhirnya yang harusnya saya pakai kromo yang sudah kromo inggil gitu ya, karena nggak paham, saya turunkan jadi kromo yang biasa gitu. Jadi sering membuat mereka tidak paham karena jarang mendengar. Sehingga akhirnya saya pun ikut berkurang berkurang gitu, hanya di memori masih ada. Jadi kalau mungkin Mas Heru memperhatikan akun Facebook saya sekarang lagi memang cinta bahasa Jawa, tampilkan itu banyak yang bahasa-bahasa yang indah gitu. Ya, dan satu hal yang saya amati di sini, Mbak, karena ya barangkali banyak yang merantau ke sini usianya masih muda dan belum menguasai bahasa halus itu kan memang agak tidak gampang ya. Jadi ketika ke sini itu saya lihat. Banyak tokoh-tokoh masyarakat pun yang bahasa halusnya itu kebalik-balik gitu. Tapi di sini dimaklumi, kayak kayak orang nggak begitu masalah, ya maklum lah kayak gitu. Misalnya mempersilahkan atau bilang mau makan, kalau tak daharin, kayak itu sering gitu ya. Oke, jadi bagus juga sih harapannya Mbak Ami kalau misalnya ada satu lembaga atau apa yang mengadakan semacam pelatihan untuk bahasa ini ya. 10 ada, Mas, cuman saya belum Ada gitu ya. Kabarnya sih. Wah, boleh nanti kalau ini kita bisa bantu sosialisasi ini. Kita dukung lah. Jadi intinya kenapa anak-anak sini itu kurang bisa berbahasa? Kuncinya satu, lack of example, kurang contoh. Iya, betul. Kurang contoh yang benar. Oke, terima kasih Mbak Mami dan juga teman-teman semua. Mudah-mudahan ini bermanfaat. Sampai jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih, Mbak Mami. Sama-sama.